A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawu sapa Hudzaifah al-Mar'asiyyu radhiyallahu anhu, kana ono apa kelakuan iku yang bagi sayekjo lirrajuli kedue wong lanang, kana ono opo kelakuan iku yang bagi sayekjo lirrajuli kedue wong lanang, lau khuyiro lamun den kon milih sapa rajul baina ayyudroba ing dalem antarane yen to den sabet kelawan pedang apa unukuhu gulune rajul, wa baina ayyatazawwaja lan ing dalem antarane yen to rabi sapa rajul imra'atan ing wong wadon fil fitnati ing dalem zaman fitnah, lakhtaro moko yektine milih sapa rajul terbal unuk ing den sabet pedang gulune ala tazawwujil mar'ati ninggal ngrabi wong wadon fil fitnati ing dalam zaman fitnah. Zaman fitnah itu zaman di mana jor-joran bondo. Seorang wanita gengsi kalau kelambine ndak bagus-bagus, perhiasannya ndak bagus-bagus, membuat suami yang tadine lillahi ta'ala nrimo opo enengi dadi sibuk urusan dunyo, mergo punya istri, sehingga andekan seorang lelaki dikon milih ditugal gulune apa rabi di zaman fitnah ini, tentu milih disabet gulune kanthi pedang timbang rabi di zaman fitnah. Tentu rajul ini adalah murid, adalah salik, orang yang suluk kepada Allah, orang yang hatinya berjalan menuju Allah. Kalau belum wusul ya seperti itu, mendingan ndak rabi timbang rabi menjadi penghalang oleh jalan menuju ridho Allah. Kalau sudah wusul masalahnya beda. Wa inna ma qala lan angepistine dawuh sapa Hudzaifah zalika mengkono mazkur. Imam Hudzaifah punya pendapat dan pandangan seperti itu. Andaikan seorang lelaki di zaman fitnah kon milih rabi apa ditugel gulune, mending ditugel gulune timbang rabi di zaman fitnah. Mergo zaman fitnah itu zaman jor-joran dunyo, bodoh kerasan neng penjara. Wa inna ma qala zalika lima krono barang
ya ulu kang bakal dadi ilaihi maring ma apa amrul mutazawwiji urusane wong lanang kang rabih min iktisabil haram nyatane ngasil ke bondo haram. Karena kalau sudah di zaman fitnah seperti sekarang ini tidak menutup kemungkinan suami-suami akan madep mencari penghasilan haram. Jadi nyambut gawe ini ngapus-ngapusi titik lah. Nah, menjadi haram ini bagaimana Kang Pulan? Sehat atau motore? Sehat Mas, wis to deloken tamatno. Padahal klakere jebol pamane. Sing penting kan jobone bagus, suarane ya bagus, mergo diwai STP sing kandel ngono. Dadi halus. Dadi curang sedikit sudah biasa itu. Demi memenuhi kebutuhan pawon. Wartika bil asami lan nglakoni pira-pira dosa fi zamanil fitnati dalam zaman fitnah. Wa darbul unuk utawi nugal gulu kanthi pedang iku ahsanulih bagus apane halan tingkae wa ahmadulan luweh den puji apane akibatan pungkasane minat ta'arrudi katimbang madhep lirtika bisain maring ngelakoning suwiji-wiji min ma'asillahi ta'ala nyatane maksiat-maksiat ing Allah azza wa jalla. Isik madhep wae lho, iki sik cerita madhep. Lebih baik gulu saya ditugel pakai pedang daripada aku madhep sik madhep untuk menghasilkan sesuatu yang maksiat kepada Allah. Isik madhep itu aja pilih gulu ning ditugel. Rabi di zaman fitnah. Fa in qaraba mongko lamun marep-marep sayan ing suci-suci min zalika saking mengkono-mengkono maksiat sapa al muridu murid fa huwa mongko utawi koroba iku daun idolun penyakit kang angel tambane. Lek nyedek-nyedek terhadap maksiat itu penyakit yang sulit fi haqqihi ing dalam haqi murid. Faqad qalu mongko teman-teman dawuh sapa ulama dawe zallatun utawi kepleset ba'dal irada ing dalam sawise irada iku akbahu luwe olo min sabina katimbang 70 apane zallatan keplesete qoblal iroda ing dalam sadurunge iroda. Kalau diri ini sudah niat kenceng kepingin wusul kepada Allah, membersihkan hati sebersih-bersihnya, jangan sampai ada potret-potret kahanan, gambar-gambar kahanan apapun nempel di hati supaya hati ini tidak kotor. Itu sudah berusaha dihilangkan. Gambar-gambar pengen sugih, pengen bojo ayu, pengen omah bagus, pengen mobil bagus, pengen dikagumi, pengen dipuji, nemplek neng hati dibuang semuanya. Orang seperti itu namanya sudah iroda. Begitu kepleset jauh lebih jelek katimbang 70 keplesetan tapi belum iroda. Wa fil masalan iku ing dalem kalam masal man arafa bil khiyanah man urifa bil khiyanah utawi dawuh man urifa bil khiyanah man utawi sapa wonge iku urifa lamun den kenal sapa man bil khiyanati sebab khiyanati man utawi sapane wong iku urifa lamun den kenal sapa man bil khiyanati sebab khiyanati la yu'tamadu alaihi fil amanah mongko ora kena den gawe tetanggenan sapa alaihi ing atase man
fil amanati ing dalam urusan amanah. Orang yang sudah dikenal pengkhianat, maka urusan amanah tidak bisa diandalkan. Jangan-jangan kambuh lagi khianatnya, nggak usah dijadikan bendahara, bahaya uang entek. Nah, kenapa kok begitu? Dia sudah tobat loh. Iya, tapi sudah terkenal dia itu pengkhianat. Jadi tetap berhati-hati lebih baik. Kenapa? Karena urusan amanah tidak bisa diandalke. Wa qala khianat opo? Wis janji marang Allah kepengin bersihke hati. Jangan sampai hati ini terisi oleh apapun dan siapapun kecuali hanya cinta Allah. Lah kok jebule sibuk nyambut gawe kanggo apa Kang Fulan? Bojoku pengen gelang, pengen kalung. Biyen-biyen sampean gak ngono lho Kang Fulan. Tak jak ibadah subhanallah luar biasa sampean. Bener-bener hubbul akhirah. Karo wong sugih dak gumun, tapi lek karo wong alim tawadukmu luar biasa. Karo wong sugih belas gak minder awakmu. Mergo di matamu dunya kuwi hina, rendah dan asor, sedangkan akhirat orang alim di matamu sangat mulia, sehingga kamu minder kalau terhadap orang alim yang tawaduk. Lah kok sekarang berubah begini ya Kang? Pengen kalung, pengen gelang, berarti neng hatimu kisenan kalung, kisenan gelang. Allah si oleh panggonan pora neng hatimu. Wa qala lan dawu sapa ba'dul anbiya setengah para nabi fi munajatihi ing dalem munajati ba'dul anbiya li rabbihi maring pengirane. Ucapane lau afaita bo inggih ngapura tuan an fulanin saking fulan dunubahu ing dosa-dosane fulan ba'da azimi ni'amika ing dalem sause agunge nikmat-nikmat Tuhan. Fauha mongko paring wahyu sapa Allah ilaihi maring ba'dul anbiya. Rupane wahyu laisa ora ono apa azam dosa fil kurbi ing dalem parek iku kadzabi kaya dosa fil budi ing dalem adoh. Nabi, dosanya hambaku yang sudah dekat itu tidak sama dengan dosanya hambaku yang masih jauh. Kalau masih jauh berarti belum iroda, belum kepingin marek-marang aku. Dia sudah kepingin marek aku, sudah dekat. Begitu salah, maka jauh. Jadi santri 1000 santri di mata kiai masing-masing santri ya sama aja. Fulan kaya sopo, anaknya sopo, ndak ngerti kiai ini. Karena di mata hati kiai mereka itu jauh semuanya, jauh dari hati kiai, sehingga ya sama semuanya jauh. Tapi yang dekat adalah Fulan bin Fulan. Begitu melukai hatinya Mbah Kiai. Beda dengan yang jauh ndak dikenal sama Mbah Kiai. Yang jauh nyolongi kambil, bar njaluk ngapura Mbah Yai kula nyolongi kambil. Ya wis Fulan aja dibaleni lek perlu tareno. Nggih Mbah Kiai. Gampang di ngapura, tapi sing cedhek beda. Sing cedhek nglakoni kliru beda. Dosane sing cedhek ora padha karo dosane sing adoh. Iku dawuh Allah. Wa su'ila lan ditakoni sapa ba'duhum setengah ulama. Hal yajidu ana ta bisa nemu sapa al-asi wong kang maksiat khalawat taati ing manise taat. Faqala maka nuli dawuh sapa ba'duhum la ora bisa. Wala man lan ora wong hamma kang nejo sapa man bil maksiati kelawan maksiat.
Orang maksiat tidak akan menemukan manisnya taat. Jadi taat di hatinya itu beda dengan orang yang tidak maksiat. Jadi terasa bot-boten, terasa tidak bisa membuat hati ini tambah cinta dan dekat Allah. Begitu pula orang yang bermaksud maksiat. Wa min azimi su'i adabil murid, lan iku setengah saking agung-agunge ala tata kramaning murid, ayyamila utawi yen to condong sapa murid ila ahli dunya maring ahli dunya, termasuk elek tata kramane murid yang hatinya condong terhadap orang-orang yang kedunyan, condong terhadap orang sugih, condong terhadap orang yang banyak hartanya. Kenapa masih condong? Itu tanda tertarik. Kalau tertarik, tanda suka. Kok suka ahli dunya? Wa ayyataqarraba la yen to marek-marek sapa murid minhum maring ahli dunya, au ayyu sahibahum utawa yen to ngancani sapa murid ing ahli dunya. Dadi wong-wong sing sregep-sregep nyambut gawe, bondone akeh, terus dijadikan sahabat. Apa yang kamu harapkan dari dia? Membuat kamu tambah cinta dunya, membuat kamu tambah cinta dunia. Padahal sebelumnya kamu sudah yakin seyakin-yakinnya ad-dunya sijnun, penjara. Wong mendulan goblok banget sing kerasan lan betah ning penjara. Itu sudah kamu tanamkan dengan kuat di hatimu. Lu kok saiki kowe pengen sugih, berarti kerasan toh. Berarti kerasan. Itu akibat kowe seneng cedhek marang wong sing demen donya. Qala al-Imam dawu sapa al-Imam Abul Qasim Al-Qusairi radhiyallahu anhu, wa min sa'nil murid, lan iku setengah saking tinggai murid at-taba'udu utawi ngedoh an abna'i dunya saking anak-anak donya. Jauhilah orang-orang yang seneng dunya. Orang-orang yang seneng dunya itu jauhi. Caranya menjauh macem-macem. Bisa saja sak tubuhe, bisa saja mung atine. Dadi atine belas gak cedek. Tubuhe boleh cedek, kluntrang-kluntrung cedek, tapi atine ndak. Karena hatinya tidak tertarik dengan dunia. Jadi omong cedeke tubuhe tapi hatine jauh, hatine cedek maring orang-orang yang hubbul akhirah. Bisa. Fa inna suhbatahum, mongko temen satune ngancani abnaud dunya iku summun mujarrabun, upas kang ampuh, kang mujarrab. Jadi racun yang ampuh. Cedek-cedek anak dunya, ngancani anak dunya, itu adalah racun yang sangat ampuh. Cepat atau lambat kamu akan demen dunya. Sementara kamu sudah yakin ad-dunya sijnul mukmin, kowe kok malah kerasan ning penjara piye? Fa inna suhbatahum summun mujarrabun li'annahum krono satune ahlu dunya iku yantabiuna podo ngalap manfaat kabeh bi kelawan murid wa huwa khali utai murid iku yantakisu jadi cacat bihim sebab abnaud dunya. Le anak-anak dunya mbok cedeki, mbok sahabati, dia mencari manfaat dari kamu, mencari manfaat dari kamu,
Kamu ditukok ke rokok, ditukok ke macem-macem, ada maunya. Maunya kelebihanmu itu supaya nyiprat kepada dia. Mbuh dongomu, opo piye, opo ijazah wiridanmu, supaya tambah sugih. Nah, sementara kamu mau ngambil manfaat apa? Manfaat dunia. Bukankah kamu hubbul akhirah? Membuat kamu malah jadi cacat. Qala Allah Ta'ala, dawuh sapa Allah Ta'ala, wala tuti lan ojo manut sira Muhammad man ing wong aghfalna kang wis nglalekke sapa ingsun qalbau ing atine man an zikrina saking eling ing ingsun wattaba'alan manut sapa man hawahu ing kedemenane man wa kana lan ana apa amruhu perkarane man iku furuton ngliwati wates. Ndak usah manut terhadap orang-orang yang hatinya aku lupakan dari ingat aku dan ia mengikuti kesenangannya, urusannya melampaui batas. Ndak usah manut. Kalau dia manut, biarkan, memang dia itu seneng dengan kamu, tapi kamu jangan seneng. Jadi kalau ada santri-santri sing demen marang kiai, itu hak mereka. Ning kowe aja demen marang santri, sehingga ning gapuramu mbok tulisi penerimaan santri baru telah dibuka. Loh kok kiai malah seneng santri? Iki mulai kapan? Jadi kiai kudune tetap seneng marang Allah wa Rasulih. Santri-santri lan masyarakat semakin kuat kiai demen marang Allah, membuat mereka itu tersinari terus demen. Aku demen kepada orang yang demen Allah. Dengan begitu orang yang demen Allah jangan demen kepada orang yang demen. Demenlah kepada Allah baik. Dengan begitu kelihatan zahire ya tetap ngumpul. Santri-santri aku njaluk tulung ini, nggih Mbah Kiai. Lho ya cedhek Mbah Kiai ini karo santri ini. Iya zahire, tapi atine ndak enek sing ero. Atine ndak enek sing ero. Zahire wae cerminan ati, tapi tidak selamanya. Karek santri kiai ini bingung golek santri apa ora. Lek bingung berarti demen santri. Itu sudah kualik. Waqat takut damalan teman-teman wis dingin min kalamil muallif rahimahullah apa sing wis dingin la tashab ojo ngancani sira man ing wong la yanhaduka kang ora ngumbrigahke ing sira apa haluhu tingkahe man. Ndak usahlah kamu ngancani orang yang haliannya tidak membuat kamu gumbrigah. Jadi Mbah Kiai ndak usah ngancani santri, biarkan santri-santri yang ngancani Mbah Kiai, karena mereka kepingin mbok tuntun nuju marang Allah. Lele kue pengen jadi sahabatnya mereka, kowe engko ya dituntun men praye, mbayai praye enek sepak bola ya. Jadi malah kowe jadi manut, ora dinut tapi manut. Dawe la tashab ojo ngancani sira. Janganlah hatimu kamu buat deket man terhadap orang layan haduka kang orang gumbrigah ke ing sira apa halu tingkai man. Khaliyai tidak membuat kamu semangat menuju mencari ridho Allah. Khaliyai makoliyahnya juga tidak membuat kamu tertuntun mencari ridho Allah. Ndak usah kamu jadikan sahabat, idola, panutan, contoh dan orang yang kamu kagumi. Ndak usah. Jadi kagumilah
contohlah, idolakanlah, jadikanlah idola orang-orang yang khaliyah dan makoliyahnya bisa membuat kamu tertuntun mencari ridho Allah. Itu keinginan muallif. Wa min zalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono suul adab aitun kalimalih muasaratuhu utawi oleh nyerawungine murid lil aghdasi maring nom-noman wasubani lan maring pemuda-pemuda, seneng bergaul dengan nom-noman, anak-anak seneng bergaul dengan pemuda-pemuda, itu termasuk suul adab. Selawase lek kowe ngajari TK ndak bakal kowe iki dadi wong sing hubbullah. Selama kamu sik dadi guru TK, ya pancet ae. Ali pateka Mbak Doma, Bu. Enggak tambah-tambah kamu membuat tambah dekat kepada Allah. Tapi kalau yang kamu muasyaroi para wong sepuh-sepuh sing bau-bau kuburan, kuwi engko mesti awakmu dhewe ya tergiring mencari ridho Allah. Wa qabulu irfaqin niswan lan nrimo kaulasane wong wadon-wadon, termasuk suul adab, elek tata kramane terhadap Allah, nampa kawelasan-kawelasane wong-wong wadon. Jadi Ustadz, ini tadi dari jamaah, saya sebagai panitia ini dari jamaah amplop, upamane. Nanti lama-lama carane ngaji terhadap ibu-ibu semakin dibuat-buat supaya ibu itu tambah demen. Lek tambah demen sing ngaji tambah oke. Lek tambah oke ada yang usul, Ustadz, kalau musolaku di sana itu agak gede, bisa nggak di sana diisi juga Ustadz? Bisa nanti saya pikirkan. Akhirnya ora krono Allah, krono amplop. Nanti lama-lama ada satu dua yang pribadi ngasih duit, Ustadz saya sodako. Lama-lama bukan kagum kebaikannya, tapi terhadap orangnya, akhirnya piring-piring ning pawon pecah kabeh mergone wayuh. Itu akibat suul adab, nompo kaulasane wong-wong wadon. Fa in ta'arrada mongko lamun madhep sapa murid listijlabi dzalika maring narik mengkono-mengkono nrimo kaulasane wadon minhunna saking niswah, bahwa moko utawi ta'arud iku asad luwe banget. Lek madhep itu atine sudah pasang-pasang agar diwalasi para mbak-mbak, itu lebih berat lagi. Wong sing nompo wae, Ustadz ini tadi ada dari semua jamaah dan ini saya pribadi Ustadz, itu masih kawelasan. Tapi yang kedua dan ketiga artinya sudah mulai madep. Leku ngaji yang kedua dan ketiga ini saya atur lebih baik lagi biar mbak-mbak dan ibu-ibu semakin tertarik. Ini madep mencari disayangi mbak-mbak dan ibu-ibu lebih banget oleh suul adab marang Allah. Hatimu kok lirak-lirik condong terhadap kebaikannya perempuan, lama-lama wayuh. Qala Yusuf ibnul Husain ar-Razi radhiyallahu anhu, dawe ra'aitu ningali sapa ingsun afatis sufiyah ing afat-afate ahli tasawuf. Ra'aitu ningali sapa ingsun afatis sufiyah iku fi suhbatil ahdas, ing dalam ngancani wong-wong anom-anoman, wa muasaratil adad lan gauli
wong-wong kang lelawan. Warifkun niswati lan kaulasane wong-wong wadon. Jadi penyakit-penyakit ahli tasawuf yang membuat hati ini tambah sakit, tambah loro, ialah gara-gara nggauli anak-anak nom. Anak-anak nom itu ndak dewasa, bukan usia umurnya, tapi usia cara berpikirnya. Cara berpikirnya tidak dewasa. Tidak dewasa artinya bahwa kita itu pasti mati loh. Entah besok, entah kapan, kita nggak tahu. Terus apa yang kita persiapkan untuk menghadapi itu? Kalau tidak pernah memikirkan itu, bocah cilik, durung dewasa. Orang-orang seperti itu kok didadekne sahabat, dan orang-orang yang berseberangan digauli. Berseberangan itu yang saya cinta akhirat, yang satunya cinta dunya, mbok gauli. Itu penyakit-penyakit atine ahli tasawuf lan kawelasane wong-wong wadon. Jadi kaulasan-kaulasane wong wadon itu penyakit. Kuat gak kira-kira nampa penyakit? Lembok tolak, tersinggung. Ustadz, ucapan terima kasih jamaah ini lembok tolak, tersinggung, lembok tompo, itu penyakit loh. Kuat gak nanggung penyakit? Lek pancen kuat, tomponen. Yo tak tompo bu, tapi sesuk maneh tolong golek ustad liya, ojo aku. Kenapa ya ustad? Ya aku repot ae. Padahal moh lek diweki neh, lek iki tak tolak sakno tersinggung. Kalau begitu bagus kowe, ustad akhirat tenanan. Qala al-Imam Abul Qasim, wa min as'abil afat, lan iku setengah saking afat-afat kang luwih angel fi hadhihi thoriq, ing dalam ikilah thariqah, suhbatul aqdas, utawi ngancani anom-anoman. Huwaman lan utawi sapa wonge iku ibtalahu lamun nyoba ing man sapa Allah bisain kelawan suwiji-wiji min zalika saking mengkono-mengkono bergaul, fabi ijma'in moko kelawan sepakati minasuyuki pak saking piro-piro seh anna dzalika, temen satune mengkono-mengkono man iku abdun jeneng kawula, ahanahu kang ngino ing abdun sapa Allah azza wa jalla. Kalau Allah mencoba seseorang dengan dicoba seneng bergaul terhadap bujangan-bujangan yang gak mikir kuburan kipiye, ndak mikire pokoknya seneng ae nyambut gawe mempeng, atau nggauli orang-orang yang ndak seneng akhirat, senengane dunya, atau nggauli ibu-ibu, maka sepakati para masyayikh tasawuf, sepakati para ulama tasawuf, orang ini namanya hamba yang sedang dihinakan oleh Allah. Wa khazalahu, lan ngasorke sapa Allah ing abdun, bal an nafsi, balik iku saking awake abdun, suluhu utawi sibuke abdun, sehingga dia sibuk ngurusi dirinya sendiri. Bagaimana supaya lebih dikagumi ibu-ibu, lebih dikagumi mbak-mbak, sibuk. Walau bi alfi karomatin, senajan to kelawan sejuta karomah, ahallahu kang nguasai sopo abad ing alfu alfin, senajan to karomai sundul langit, merasa sudah mempunyai karomah mergo wali, tapi lek sik seneng karo ibu-ibu nom-noman, wis ngalamat-ngalamat ini sedang direndahkan oleh Allah.
Summa qala mongko nuli dawuh sapa Abul Qasim ba'da kalamin kasir ing dalam sause kalam kang akeh. Dawuh fal yahdar mongko becik wedya sapa al muridu murid min mujalasatil ahdas saking ngamori lungguh ing anom-anoman wa mukhalatatihim lan nyampuri ahdas. Jadi janganlah seneng-senengan amar lungguh. Kalau amar lungguh saja ya boleh-boleh saja, tapi jangan merasa nyaman. Jangan merasa nyaman duduk di dekatnya, dan jangan nyampuri. Fa innal yasira moko temen setune setitik minhu saking mujalasah iku fathu babil khizlan, buka lawange asor. Jadi kalau asor itu digambarkan omah, maka pintunya terbuka goro-goro sedikit amor lelungguan wong anom-anoman. Cara mikire sik mikir kelereng, sesuk dolanan kelereng opo, terus main kasti opo poli piye ning di sepak bola. Itu orang anom. Lek banjir nggawe gedhe, nggawe perahu, itulah cah anom. Mbok usiane tuwek lek mikire ngono, iya cah enom. Wabat ukhalil hujron lan kawitane tingkah ninggal. Wa na'udzulan nyuwun reksa sapa ingsun billah min qada isu saking putusan kang Allah. Wa adabul murid utawi adabe murid iku kasiratun akeh. Wa innama nabbahna lan angin pestine ngelingke sapa ingsun guna ing dalem kene panggonan ala ba'di ma ing atase setengah barang yakzumu kang agung fi ing dalem apa al khataru kekhawatiran wa doror lan doror mimma nyatane barang khadaro kang ngreksa minu saking masapa aimmatuna imam-imam kita radhiyallahu anhum wa balaghulan padha banget-bangetke sapa aimmah fitausiati ing dalem awe wasiat bihi kelawan mah. Jadi ulama-ulama ngokeh-ngokehne wasiat tentang itu. Ojo seneng kumpul karo bocah-bocah cilik. Ojo seneng kumpul karo bocah-bocah cilik. Bocah cilik itu sapa to Mbah Kiai? Bocah cilik itu bocah sing ndak beneh. Senengane main kelereng, main poli, main sepak bola, balapan sepeda motor dan lain-lain. Duduk usiane bocah cilik ndak. Wong tuwek-tuwek wis jenggoten rambute putih, isik seser ngurusi donya. Mikir donya lek dijak ngaji bot-boten, salate bolong-bolong. Kuwi lho bocah cilik, jenenge seneng klereng. Ojo seneng nyedeki wong-wong ngono kuwi. Dadi ulama kuno banget-bangetke oleh awe wasiat tentang ini. Wan nahyi lan nyegah anu saking mah. Wa jami'u dzalika lan utai sekabehane mengkono-mengkono mahadzara iku muhtamilun memper-memper di ayyakuna krana yen to ana apa zalik ana iku muradal muallif kekarepane muallif rahimahullah fi qoulihi ing dalem dawuh muallif rupane dawuh min jahdil murid iku setengah saking bodhoning murid ayyusia utawi yen to gawe ala sapa murid al adaba ing tata krama. Setengah dari kebodohannya murid ialah buruk adabnya, atau olehnya dia membuat buruk adab-adabnya dibuat tidak baik. Itu termasuk kebodohan murid terhadap Allah kok melakukan adab yang tidak baik, yaitu ngamori bocah-bocah cilik. Faro aina moko ningali sapa ingsun alla yahluha ing yen to ora sepi apa hadzal maudhi'u ikilah maudhi min hadzat tambihi saking ikilah pepeling li anna zalika krana temen setune mengkono-mengkono ma khadzara iku yaqa utumibo
lil muridin maring murid-murid kasiron kelawan pirang-pirang. Karena hal itu sering terjadi terhadap murid-murid, terhadap orang-orang yang berusaha mendekatkan hati kepada Allah. Wis pinter macane kitab pirang-pirang paham, Quran hadis paham, ujung-ujungnya sing diwarai ibu-ibu, cepat atau lambat akan berusaha membuat ibu-ibu itu kagum lan demen. Makin akeh sing melok mergo tra ustate pewenak. Lama-lama enek sing wayu. Akibate wis belas gak krana Allah, krana ben dikagumi. Itulah yang terjadi terhadap murid-murid orang-orang yang sudah berilmu, berjalan mencari ridho Allah, gagal mergo suul adab, atine lirak-lirik terhadap hal-hal yang lain selain Allah. Wallahu waliyut taufiq. Idza ra'aita abdan, tatkalane ningali sapa sira abdan ing kawula, aqamahullah kang ngedeke ing abdan sapa Allah taala biwujudil aurati kelawan wujuding pira-pira wiridan, wa ada maulan nglanggengke ing kawula sapa Allahu Allah alaiha ing atase wiridan, ma'adulil amdad serta suwine pitulunge Allah. Fala tastahkirona moko aja ngina temenan sira ma ing barang manakahu kang paring ing abdan sapa maulahu bendorone abdan, li'annaka krana temen setune sira iku lam taruh ora bisa ningali sapa sira alai ing atase abdan siamal arifin ing tenger-tenger wong kang makrifat, wala bahjatal muhibbin lan ing tondo-tondone wong kang demen Allah. Falaula waridun moko lamun ora ana utahi perkara kang tumeka iku maujud, makana moko ora tinemu apa wiridan. Kalau ada orang yang berjuang mencari ridho Allah dengan serius, mungkin dengan wiridan, sholat malam, tapi bertahun-tahun ya seperti itu, tidak cepat-cepat menjadi orang khos, tidak cepat-cepat menjadi orang khos, masih ngalor ngidul gerutak-gerutuk marahi ngaji ibu-ibu ayo ngaji. Ustadz ini amplope, ya ibu terima kasih, hatimu jembatin. Ustadz kedunyan, jangan kamu rendahkan. Selama dia itu rajin wiridan, rajin ibadah kepada Allah, dan Allah membuat dia itu tidak bosen-bosen, itu memang tanda mendapatkan warid dari Allah. Zikirlah fulan. Iya Gusti, nyatanya Ustadz itu ya rajin ibadah, rajin wiridan. Kuwi ae lek dadi Ustadz aja kaya ngono kuwi. Genah lek kowe iki ketarik karo bokong. Ning lek Ustadz kuwi aja mbok arani ngono, urung tentu. Wallahu a'lam bishawab.